Menawi Kanjeng Pangeran menika sagah minangkani panyuwunipun Mangli saestu Mangli kula sumanggaken dipun boyong wonten ing kedatoning Mataram. Mangli menika putra panjenengan. Kala wau panjenengan sampun nate ngendika bilih nadyanto purba wonten panjenengan wasisa dhateng piyambakipun inggih pun Rara Mangli. Tegesipun sampean menang. Paring dawuh muruki dhateng anak sampeyan, mbok ya penjaluke aja kuwi. Mboten. Menika panyuwunipun piyambak. Mangko kula niku pangeran putraning ratu kadanging ratu. Nggih. Estunipun badhe gadah panyuwun menawa badhe kula pinangkani. Apa perkawis setunggal menika? Rategesipun kula kudu dadi ratu dhisik. Kanjeng Pangeran, panjenengan menika satriya. Menawi sampun ngendika datan kena wolawali pindhane sang ratu. Nggih, wonten salebeting kedaton. bener sampean. Panjenengan nuwuhaken tresna dhateng anak kula. Sambet tresna kaliyan anak kula. Lan anak kula gadah panyuwun kados ngaten. Tresna menika boten entheng. Tresna menika awrat. Ora mung kreta kencana. Nek perlu tresna kuwi ditoy nyawa, kuwi jenenge satriya, ngaten jeneng pangeran. Nuwun sewu. Menawi boten sagah inggih sampun. Upami teges wurung panjenengan. Kula mboten nyembadani pamutahipun. Inggih sampun. Sekedap. Boten dados garwa panjenengan ugi boten menapa. Sampun ngaten paman. Kula sampun tresna satu kaliyan Inggih putra. Panjenengan sida kepripun wong bocah nggih pun gelem. Lah wong nami tresna menika amrat kok. Prasetyaning ati kula paman. Kula trima mboten ngerti soroting surya yen kula ora urip bebarengan karo Rara Mangli. Menawi mekaten Kanjeng Pangeran Timur saged ngudanani menapa ingkang dados panyuwunipun anak. Teges Kanjeng Pangeran Timur kados ngaten menika sumadyo dados ratu ing Mataram. Nanging caranipun nuwun sewu panjenengan sagah menapa mboten? Saguh dadi ratu apa ora? dadi ratu niku ututane urip kepenak mubra-mubru. Nggih. Sagah. Menawi panjenengan sampun gembleng sedyanipun. Pindhanipun wonten manah menika kadidene gunung Pengawak Waja. Sampun panjenengan ingkang tumindak. Lajeng wong sing kepengin dadi ratu kula kok. Kanjeng Pangeran Timur cekap dahar ingkang sekeca. Sare ingkang prayogi. Tinemulan selimut wastra sutra. Mboten perlu menggali menika. Cekap kula ingkang badhe. Nek rak sampeyan ora gegujengan pun. Sampeyan ora geguyon to. Pasingsingan ora watak geguyon Kanjeng Pangeran. Kula ingkang badhe tumindak kados pundi caranipun njongkeng kawibahan. Oh, nggih. Yun pamit. Lakon penjangkaku. Nuwun sewu. Dados panjenengan kagungan penggalih kados ngaten. Boten ngisep babar pisan. Sejatosipun pangertosi anak sampun sami tresnanipun. Tiyang sepuh namung pangertos sae. Nggih. Ning kok kagungan kersa ingkang kados ngaten. Kudune kowe kuwi jumurung marang apa sing dadi kekarepan. Ya ing kene iki margane anakmu Mangli wis bisa mancik ing undak-undakaning kawiryan. Ngerti? Mangli bakal nyecep kawiryan bakal dipundhut mlebu ana ing kraton ing Mataram. Lan aku sing jumurung. Kowe ora ngerti karepku sak tenane to? Kula mila boten mangerti. Ning kenging menapa panjenengan kagungan kersa ingkang kados ngaten menika? Tegesipun panjenengan menika badhe njloprongaken anak kula piyambak, Kang Mas. Kowe ora ngerti karepku. Yen wektu dina iki aku sih kogel mangkel. Muring jroning atiku mergo aku ora trima. Dampar ring kraton Mataram iki dilenggahi dening Gusti Pangeran Riya Adi Mataram. Kang saiki wis jumeneng nata. Lagi wae wisudan.
kanthi jejuluk sampeyan dalem ngersa dalem Sri Susuhunan Amangkurat Agung Senopati Kalifatullah Panetep Panata Gom. Ning aku ras rujuk kudune sing jumeneng kuwi Kanjeng Pangeran Timur dudu Priya Mataram. Nanging saiki kasunyatan lan pepatih dalem kudune aku sing didadekke patih. Sabda dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung rikala semono. Nanging sapa saiki? Sindurjo labet-labete urung sepiro. Aku karo ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung belat letu para bangsa Walanda. Aku sing dadi Senopati Mataram. Dudu Sindurjo. Kula mangertos kan. Timbok yen sampun. Ora bisa. Sedaya menika mila kawula ingkang bersaat. Boten panjenengan. Ora bisa. Nanging boten ngaten menika caranipun. Kaya ngene iki carane. Pancen kudu kaya ngene iki. Sepisan malih kula ngelingaken panjenengan. Sampun dipun lajengaken kersa panjenengan ingkang kados ngaten menika. Menika pundhanipun boten badhe sae, Kang Mas. Kedaton Mataram ingkang sinuwun kudu tak lorot saka palenggahane Kanjeng Pangeran Timur sing kudu jumeneng. Awit kowe ngerti ingkang sinuwun Amangkurat Agung kuwi biyen wis tau ing pasinaone para bangsa Walanda. Tanwurunga cak-cakaning tata kaprajaning Mataram uga rinengkuh ning pasinaone para bangsa Walanda. Sepisan malih kula sampun dipun lajengaken. Kula kuwatos menawi mangke badhe dedah, Kang Mas. Ora bisa. Cincing rebus aku kudu nyabrak. Yen ora surjuk lunga sore. Menawi ngaten menika sampun Kang Mas.